Ayo, tilak Rene. Weh. Rene ae iki lho ngomong Rene. Lho, ya kadoan colot mencolot rono. Rene Al. Piye Al? Seneng ora Al? Seneng. Kene no diwawancarai kok. Kevin. Piye seneng ora? Seneng. Enak. Enak. Bakaran kalori. Loncat-loncat apa iki mau? Loncat trampolin. Trampolin. Biayane piro trampolin? 1.000 wong. Wah, larang men. Temen ta iku. Heeh. 1.000 kurangi 9.000. 10.000 ta. Heeh. Oh. Ki arep disebarne kanca-kancane kok cek rene. Lah, ngopo Masuk rasa? internet. Rasa. Wes lapar. Piye cek kae dulinan wis lapar iki. Kalori wis. Wes, kesel mencolot deh. Lapar. Ya, sudah berarti ya. Enggak gak wes ya. Anune digawa. Hah? Lho lah iya kok golek maem nang jaba. Kimpun ya. Iki mpun ta? Oke, sudah. Terima kasih.